Lagi bolo awak dhewe wis kok panggonan panganan sing paling hits sak Tuban. Iki ku merupakan street food paling hits sak Tuban. Jadi kalau sengaja ngomong, ayo langsung pilih-pilih menu apa aja ana kayak gini. Oke, ayo let's go. Lah iki bolo awak dhewe wis tok lokasine. Sakwise wegel muter-muter ning Tuban kota, saiki wayahe golek mangan ning kene. Warung iki lokasine ana ning Jalan Basuki Rahmat Bolo. Jenenge warunge Mbak Fe. Jadi kanggo bolo-bolone mase nek ana sing mlaku-mlaku utawa jalan-jalan liburan ning Tuban, mampir ning warunge Mbak Fe. Menune super lengkap bolo, ana pecel, becek, penyetan, iwak laut panggang bunder, panggang peplek bolo ya. Berbagai macam sate-satean mulai usus, berbagai macam rempelo ati dimasak biaya ana bolo. Ndok poyo, pokoknya ana kabeh. Dadi sampeyan moro ning Tuban aja lali mampir ning warunge Mbak Fe. Bungkus sambelan 2.